tujuanku merebut bumi maos. Aning kepiye meneh? Jane aku ki ya wedi. Perang mungsuh Senopati Manggal. Aning nek arep dikai bebana. Wong ayune kaya ngono. Mongko putra. Apa kae? Sawedi aku wis zina aku. Kok mlayu-mlayu ana apa? Aduh. Kok kaya keweden uler ta kowe? Keneng apa? Aduh nyun pangapunten nggih Den, nyun pangapunten estu kula wau mboten ngertos nek sampean niku ten mriki. Ora apa-apa aku tak tubruk meneh ya gelem kok aku. Panjenengan boten duka to? Ora. Anu, kula mau dibebeda wong lanang, Den. Dibebeda wong lanang. Nggih, ajeng kurang ajar kalih kula. Kurang ajar piye? Lha ajeng jamah kalih kula, nyamah kalian kula kok. Jamah ki piye to? Aku kok mah ora ngerti jamah. Jamah ki ngeten iki lho, demok ngeten iki. Lah meng didemok ngene kok. Lah nek demok niku. Oh iki to. Kowe to sing nguyak-uyak wong wedok iki. Sopo kowe cah bagus? Lah kok dadi pepalang nggonku bakal nyaketi Lasmini. Sumingkir. Dadi apa ngertimu? Iki Raden Mas Sancaka. Putrane Demang Guna Sampika. Kowe padha ngerti kondangku apa? Nah aku sing wong paling bagus nang kene. Lho, Lasmini, kowe iki calon bojoku jare. Kok dhisik Panto wae Lasmini. Kok nek ana wong bagus kok le blanu. Kok do tanggurayan kok tumpeng. Tumpeng pripun ta? Engko dhisik. Piye? Jenengmu sapa? Aku Suro Kipli. Surapa sapa? Saru. Apa? Ora Saru. Apa? Suro Kipli. Oh, Kipli. Gedhe kok Kipli kowe? Suraweduk. Suraweduk. Iya. Saiki ki nek kowe keneng tak kandhani. Kepiye? Saiki kowe ora usah nguyak-uyak kae. Kowe nek tak kei kae sing sindene lemu kae piye? Aku ora wani biayane. Kowe gelem ora tak elekke? Piye? Nek kowe ora gelem tak elekke, apa aku tegel karo kowe? Lho, yen mengkono kowe dadi pepalang marang nggonku bakal seneng karo Lasmini. Lho, Kowe wani karo aku sak keloro. lho sing tak wedeni apamu? Aku ki putra Demang jare. Iki Senopati kok wedi karo para brandal kaya ngono. Maju regane. Keparan. Oh, ngejak palaran to kowe. Yo. Rungokno nggonku kandha Maju dikeroyok di. Wos madang anyar mrengwa mami tanding ana
Mah dadi mengkis-mengkis aku. Kene. Wis sekar babudan Sri Krasna sekar babudan Sri Krasna Wong kowe nganti diganggu karo wong-wong mau ki kowe mau lagi ngopo? Kula niku ning tengah sawah kok, Den. Kula niku diken wong tua kula tunggu manuk. Walah. Wong ayu-ayu kok tunggu manuk. Ah mbok nunggu manukku wae. Manuk. Aku ki yo duwe manuk nang omah. Oh, nggih mboten napa-napa umpami Puter kula. karo deruk. Oh. Ah deruke nek muni ngene. Dekukurna. Hah? Dekukurna. Suarane ngoten niku. Ayo. Terus putere Pripun? Jeruk. Jenengmu sapa jenengmu? Nggih dipun wanohaken nggih Den, kula niku Lasmini. Lasmini. Nggih. Sampeyan sinten, Den? Aku Raden Mas Sancaka. Waduh. Lu anak Demang aku. Aduh. Anak Demang. Aduh nyun pangapunten, Den. Ora apa-apa. Mulane nganu kadiadoh kaya lintang. Ngembe kowe iki nek meni kaya lintang. Mboten ageman dalem menika lho, agemanipun menika sae. Benten kalih gen kula ngeten iki lho. Ning jenengmu ki apik lho. Napa? Lasmini. Nggih, apike? Las kuwi kali, mini kuwi kuning. Ah. Dadi barang kuning sing kali nang kok sapa sing muni tai mau. Lasmini barang kuning kali nang kali ki tegese Lasmini ki nek awor aku ki ayem. Kok muni tai. Sampeyan niku lho. Ketoke wau ngendika oleh ngapik-apik kula, le ngalembono le apik, jebule kok jeblas ning nggon kuwi mau. Sampeyan niku ora ngerti jenenge Lasmini lho. Wong bapak kula niku le jenenge Lasmini ora jenenge sing kali ning kali kok. Las niku las-lasan iki wong ki sing pinunjul las. Lase menungso. Wo dadi wanita sing apik. Lah nggih. Ora kaya sampean. Sampean sinten? Sancaka? Aku Raden Mas Sancaka, nggo Raden Mas aku. Sancaka nek nggen kula jenenge Kirik. Kok Kirik? Iki putra Tumenggong. Anu, ten desa kula enten jenenge ngoten niku Segawon, jenenge niku Sancaka. Engko dhisik, kowe iki mau diuyak-uyak. Ning jane kowe iki wis duwe bojo urung to? Dereng. Dadi isih prawan. Nggih. Ah kok lemu mlaku ngobeng-ngobeng isan. Sik kandha sinten wong lakune ora Kok mubeng. aja ngapusir aku lho, aku iso bedake prawan karo ora prawan. Bedane prawan kalih mboten prawan napane? Ah kowe tak takon nyegur blumbang. Nggih. Kowe nek kowe isih prawan kuwi banyune anteng. Anteng nek kula nyemplung blumbang anteng. Nek kowe iki wis ora prawan, kowe nyegur yo blubuk. Blubuk. Napa gue kaya njuk mak blubuk-blubuk. Saiki ngene, engko ndak gelak kewengen. Kowe nek dadi bojoku wae piye? Aduh, anu Den, ampun nggih. Kula kalih sampean niku le pinanggih nembe sak menika. Napa malih panjenengan iki eling ngendika werna-werna kula sesuk tiwas dadi bojo sampean. Njur sia-sia lho sampean urung dadi bojone mak blubuk-blubuk kuwi lho. Karepmu nek kowe dadi bojoku ora cocok ngono apa piye? Lah nggih kok sampean nyerek-nyerekke kok urung dadi bojone wae nyerek-nyerekke ati kok. Ning nek pikir aku cocok e, kok dicoba apa piye? Engko rak yo cocok. Kok njo dicoba. Ampun Den. Kula ngrumaosi wong desa. Bapakku ki sugih lho. Engko kowe kepengin apa-apa tak tukokke. Kowe arep kepengin telok jaluke Pak Dukuh. Ya. Piye? Jebule ya karo dremis. Kula niku Aku tresna Den dipenggalih riyen to. Gelem ya. Seto. Kula niku arep matur pripun waduh kula turut tanah
Kowe iki nek dadi bojoku kepenak lho. Penake napa? Tenan, mengko tak kon turu ro macak. Kok turu ro macak? Tenan lho. Bandane bapakku kowe sokeh. Oh. Piye? Ngarit piye aku ki putra Demang. Aku ora ndek wedhus ora ndek sapi yo. Ingon-ingonku tikus marmut. Piye? Anu nggih nyun pangapunten mboten ateges kula niku nampik kalih sampean to, Den. Dasarina Kula kuwi gobu. Ayo rekoso to lagi tepuk kowe ngene lho. Ning tengah dalan kaya ngene sampean mah perno-perno. Suarane wajik lane Ageman kang topo ora butuh maloci butuhku tantram ning ati donya wiji gapeng reca Oh, kamu ini kepengen galo. Saya kepengen kae ora sampean. Aku ora kepengen au. Grisane iki mengko kowe iki ora ngrasake kok. Anggere kowe iki karo merem ro ngrasake ngono wah penak. Piye? Wah, biro polahe sampean iki kaya pitik memeti. Lah jan memeti aku nek ngerti karo wong sing bluduk kaya kowe iki. Kok njuk bluduk padake lemah ae bluduk. Lah sing tak empekke iki wong wedok sing kaya kowe-kowe, ha ketok lembuk Kene to. Ora sado-ado. Yo nang Sarwejati kae yo. Ngapa? Men ra weruh wong. Urung wayahe esuk nek wayahe ungsum mungkrung nang Sarwejati. Ayo neti numpuk undung. Dasar ayu lancer langkong Bane tak perkosa lho kowe. Ampun iki. Yen lumat malah katon ini. Ben, tak uyak terus. Rika Mas. Rika Mas. Men kaya pitik ben. Pitik kadate nek diuyak terus ndekem. Aja tansah nggodha ati. Wis manut ya tak gendong.
Kowe iki ora wangkal to. Kusik to Den kula niku kesel. Sampeyan niku lek ngoyak ya nekat to. Apa dianggep aku ya ora kesel lah sing kleru ki ya kowe anggere kowe iki meneng wae. Wis padha penake kok. Padha penane padha nek kudune sampean kuwi lek ngrimukke nganggo halus, ora ngrimuk kok mbenyeli kaya ngono kuwi. Diajeng Lasmini garwanipun Kakang. Nah, ngoten niku lho. Sak temenipun Kakang. Wes sawentara wektu mencintaimu. Aku ora iso nek aluske aku ora iso. Kalau doneke wong kulino pecicilan. Nganu ngeten iki nggih Den ngeten nggih. Jane kula niku ajeng matur ning kula ki wis wedi. Kula ki semelang nek sampean niku mergo unine tangga teparon niku sampean niku jarine pecicilan. Sing kandha sapa? Oke. Kaiki wong sengit karo aku wae. Oh. Anu kula totone ati kula riyen. Wong kula ya urung duwe bojo, urung duwe calon bojo. Gene sampean niku ajeng kepengin napa nggih? Lasmini. Kowe aja semelang. Nggih pripun? Aku ki putra Demang. Nggih. Ora bakal sengsara uripmu. Niku tenan apa pripun? Wah. Aku ki ya sing jenenge karo wong wedok ki gemati. Wong karo tangga teparuku nek sing wedok wae aku gemati kok. Saiki ngene wae yuk. Engko sik. Dirungokke. Pripun? Engko niki rak cedhak dalan to. Yo saiki omong-omongan nang gubuk ayo. Nika. Kowe iki nek tak sawang suwe-suwe ayu lho. Yo sampeyan bala tenan kok yo nang gubuk. Kalu kok yo. Ngerti kae yo. Nggih. Kakang Permati. Kakang. Kakang. Mbok yo aja nesu ngono kuwi. Salahku apa, Kakang? Tak takoni meneng wae. Kakang. Kakang Permati. Ana apa nesu, Kakang? Ana apa? Lah duwe adi sithik kaya demit. Kaya demit piye to, Kakang? Lah wis coba to. Aku ki tunggale ming loro. Iya. Aku karo Adi Sawitri. Iya, piye, Kakang? Dur kowe iki wis bocah akhir dewasa. Monggo rupamu ya ora elek. Ra mesti aku kuwatir to. Kamangka simbok nembe wae ora ana. Nek ana apa-apa rak ya kakangmu to sing ana. Ora bocah kok rasa bomah kowe sok nang ngendi to Sawitri? Lah aku mau ki goleki sampean ki ora ana, Kakang. Goleki aku apa kowe dolan ning kono-kono? Ora, Kakang, aku mungkin ning tangga-tangga goleki pojok kene tak golek pojok kono, tak golek pojok kono, tak golek ning sampean ora ning ngono. Terus sampean ki mau lunga nendi? Lah kowe rak ya wis ngerti to. Iki wayahe
ana ing Tegalan kuwi banyu angel. Aku ora ngelake banyu sing supaya tanduran-tanduran kae padha kena banyu. Sawitri. Nanging biasane Kakang ki jam tabuh 4 ngono wis tekan omah nanging kok durung tekan omah mau ki nang endi Kakang? Mampirno ngendi? Ngono tadi Sawitri. Yen mangsa kala mangsane kae pancen ngono, ning wektu iki akeh kang padha mbutuhake banyu saengga aku nganti wengi iki. Lah mestine wayah ngene iki kowe ana ngomah. Nyepake wedang. Lah kok malah nek ku goleki moko dalane mudan ku juruk gunung kaya kono to. Aku ki ora. Apa aku ora jengkel karo kowe? Kakang. Aku mau ki goleki sampean. Aku ki ora lunga nang ngendi-ngendi, Kakang. Tenan? Tenan aku ora lunga. Aku lunga niki goleki sampean, aku mau ki Kakang. Ya saiki lungguh kono sing prayoga. Lah kok kon lungguh, Kakang? Ngene ya Di Sawitri. Piye, Kakang? Tenan aku tresno banget karo kowe. Mergo aku ditinggal simbok nalika semono aku supaya ngawat-awati kowe. Aja nganti kowe kena bebaya. Sesuk nganti kowe akhir dewasa omah-omah. Ning nek nganti kowe kok lunga ora pamit karo aku, wayahe wis nang omah ora nang omah, rak ya mestine aku tansah kuwatir Pak Di Sawitri. Yo aku yo padha le tresno karo sampean, Kakang. Jenenge Kakang Adi ki yo ora iso dipisahke. Sedelo wae aku tetep goleki Kakang nek ora ana ning omah. Lah ya mestine wong anane nang kene iki simbok karo bapak ki anake meng aku karo kowe. Iya bener, Kakang. Kamangka bapa ajar kowe wis sepuh. Mula kowe karo aku kudu iso njaga asmane wong tuwa. Aja nganti bapak njur gerah mergo mikir ke aku karo kowe. Nanging Kakang ki nek lunga ya aja ado-ado dadine aku ora goleki. Apa ya pamit karo aku ngono lho, Kakang. Ya pancen aku sing kleru mergo aku mau ana Tegal. Aku ora pamit karo Adi Sawitri. Ya makanya aku bingung lek goleki Kakang mau nang ngendi to Kakang Kipat Menadiki aku ngono kuwi. Ya ngene ya Adi Sawitri. Piye, Kakang? Tenane mono aku bakal kondo karo Adi Sawitri. Kondo apa, Kakang? Kok kaya le tenanan? Ngene coba lungguh Kang Prayoga. Aku mau ora mau awan. Aku ngadep ana ngesaning Bapak Ajar. Iya. Bapak Ajar wajah selintang. Yen aku bakal golek gawean ana ing Kutagara Adi Sawitri. Dadi sampean lunga mau arep golek gawean nang Kutagara kono, Kakang. Lah ya mula kuwi nalika semono aku wis matur bapa banjur gawean-gawean karo ning Pategalan tak pasrahke karo cantrik-mentrik supaya paling tulodo supaya sesuk aja nganti tandurane ning sawah kae padha mati Adi Sawitri. Nanging Kakang, Piye? Kakang golek gawean nang Kutagara. Aku piye, Kakang? Aku ora iso tak tinggal lunga. Sedelo wae aku ora gelem pisah karo kowe, Kakang. Ngene ya Adi Sawitri. Aku karo kowe iki wis saiki wis akhir dewasa. Lah nek aku karo kowe tansah runtang-runtung banjur besok kepiye akhir tembene Adi Sawitri. Nanging nek sampean duwe bojo, aku terus piye, Kakang? Ya mestine to. Sesuk akhir aku duwe bojo, semono uga Adi Sawitri uga duwe bojo. Jangan tan sawake dhewe iki duwe gegayuhan. Yen wong duwe bojo kan mesti besok duwe keturunan kang bakal ngupakara aku lan Adi Sawitri. Kakang, Piye? aku melu ya. Aku melu mbet Kok melu-melu kepiye to? Apa Kakang ngrasa lunga? Kakang lek golek gawean ning kene warak ya akeh to, Kakang gawean. Ngene ya Adi Sawitri. Gawean kene pancen akeh. Nanging aku duwe gegayuhan kang luhur. Aku bakal nreboni prajurit ana ing kraton Sigaluh. Adi Sawitri. Aku mau tak tinggal lunga, Kakang. Aku melu. Aku ora ngrepoti wis. Aku melu, Kakang. Yo nek upama kowe wingko njur melu aku, banjur sapa sing ngopeni bapa?
Lah bapak rak ya wis ana abdi dalem cantrik mentrik to Kakang. Sadi Sawitri. Nek ngono kleru penemumu. Sing jenenge wong tuwa kuwi duwe anak, kuwi duwe gegayuhan. Sesuk yen wis sepuh supaya ngupakara ngopeni bapak karo simpuk. Nek kok kowe bakal melu aku teges aku lan kowe tega karo bapak simpuk. Nanging piye Kakang, aku mau ana tak tinggal lunga. Aku melu. Melu ya Kakang. Adi Sawitri. Melu, pokoknya melu. Melu Kakang. Aku mau ditinggal, aku tresno Kakang. Sesuk nek aku wis entuk gawean, aku bali, kowe tak jak ning Kutagara kono. Kakang mesti ngapusi mah aku. Lah nek upamane aku njur saiki kowe tak jak, kamangka durung mesti aku jumujuk ana ngendi. Yo nek aku karo kowe turu sak dalan-dalan kaya ngopo kok Adi Sawitri? Yen aku mun bocah lanang yen kok Adi Sawitri? Ya ora apa-apa, sek penting aku karo Kakang. Kok njen ngono to kowe? Engko bapak wis nang omah ana abdi dalem Kakang. Wis aja rewel to. Kowe nang omah. Kemang Kakang. Dadi kowe kepeksa arep melu. Melu. Ya saiki ngene wae. Piye Kakang? Iki kan wancine wis latri to. Saiki kowe ngaso, sesuk ndak kepadangan gone budal. Aku ki ora ngantuk Kakang. Aku mau kon turu. Adi Sawitri. Iya Kakang. Nek upama iki durung ngantuk, ning bengi iki kudu kowe turu. Sesuk bareng pletek ing surya. Aku lan kowe kudu budal ning Kutagara. Mula saiki ngene, prayogane kowe Mesti ngapusi Kakang, ngapusi. kok ngapusi to kepiye to? Ngapusi mesti. Aku ra ora tau duro karo kowe. Tinggal lunga. Aku tak tinggal nang omah dhewe. Ora Adi Sawitri. Emah aku Kakang. Ora. Aku ora bakal ninggal kowe Adi Sawitri. Ya direngeng-rengeng ke sih. Kepengin direngeng. Iya iya wis saiki. Saiki wis nek aku turu, sampean aja lunga ya Kakang. Ora. Aja ninggal aku. Iya. Ora ngapusi. Ora Adi Sawitri. Wong aku ki tresno banget karo Adi Sawitri. Ora apa kelakon aku bakal ninggalke Adi Sawitri. Nah terus engko aku nek wis turu, Kakang mesti ninggal aku lunga. Ora. Wis to percaya karo kakangmu. Wis saiki enggak? Tenan lho Kakang. Iya. Tenan. Wis percaya. Aku ora tak guruh karo kowe kok Adi Sawitri. Kok nek ditinggal lunga, Wis kene tak peteki. tenan lho Kakang aja lunga tenan. Ora. Kuning, kuning. Sampeyan tenan, Kakang. Iya iya. Kuning wong kuning. Si kuning dine dhewe. Dene suwantene Kakang iki ya apik tenan. Lah wong Dadi aku ler-leran ngono kae lho rasane Kakang. Lelo lelo duh wong ngayu. Kakang, aku sedina mau ya durung turu. Dadi krungu swaramu aku kok dadi pengen bobok. Ngono kae lho Kakang. Adat sabene sedina ping turu wae ora tau melek kok. Ora ya Kakang, aku ya olah-olah bareng mau. Lelo lelo duh wong ngayu. Wes sarya Nyanyi tentrem kae lho Kakang. neng pangkon mami. Kakang aja lunga ya Kakang. Wis to, wis ndang bubuk. Dhuwur ana manuk gur. Bocah engko ndak Kakang lunga. Abang pranipun. Wis ndang turu. Aja sira nyucuk mata. Poncucuken sarap sawane wong
kuning karepen gelis nendra Adi Sawitri sak temen ora tegel lamun tolo aku bakal ninggalke kowe Adi nanging yen kowe bakal tuturi marang aku bakal ngribet-ribeti lakuku wis aja kaget aku budal dina iki Adi Sawitri Kakang Permati. Kakang. Bu Ibu, kakang kula wau tek pundi nggih, Bu? Wah, nek ngono kakangku tega tenan karo aku. Aku banget pesnani Kakang Permati kuwi. Kakang, aku melu Kakang. Wong kuning perak sarjana ingkang minulya
raksa. Parangke tumuli matu ning ngasane Sun Singoprawana. Endi kamu Dut Pawar Sowan kula wonten Ndadekake bumbu ngrasani penggaling Sun Singopa. Saben-saben sira sowan ning ngasaning Sun tansah ngaturake pangabekti kanthi ungling panem ndak so. Mung puja pangastawaning Sun kebat sira tampanen Singoprawa. Sangeting pamrih kula Sang Prabu Puspaji mugi nambahana daya kekiatan dhateng jiwa raga kula sadangunipun kula minangka warangka wonten ing kraton Manggali Sang Prabu. Syukur. Prayoga luwih dhisik Singoprawa. Inggih, ngestakaken dawuh. Diajeng. Inggih, kula Kang Mas Prabu. Ring siliran muga marak ning ngasaning Sun padha kanthi karaharjan sawanipun. Pangestu dalem widodо marak kula. Sungkem pangabekti kula konjuk Kang Mas Prabu. Tak tampa mung puja pangastawaning Sun kebato marang sira. Sanget anggen kula mundi mugi ndadosna daya kekiyatan salaminipun kula nderek mukti wonten kersa dalem Kang Mas Prabu. Ya. Prayoga luwih dhisik. Sendika ngestakaken dawuh Kang Mas Prabu. Tumenggung Wirapati. Nuwun kula Sang Prabu. Padha slamet sowanmu ning asaning Sun Temenggung Winawati. Asal berkah pangestunipun Sang Prabu, sowan kula winantu ing karaharjan Sang Prabu. Sembah bekti kula mugi konjuk Sang. Ya, tak tampa mung puja pangastaning Sun ora liwat sira tampanen Wirapati. Sanget anggen kula mundi, mugi ndadosna jimat sadangunipun kula nderek ngembul kamukten wonten ing kraton Manggali. Ya, prayoga. Sendika. Singoprawa, Kula Sang Prabu. rening sliramu minangka badal wakil dina iki ingsun nganakake pisuwanan Inggih. kang dina iki ingsun mundhut
unduk pelapuran iri dina kawuri ingsun dawuh marang sira kang supaya neliti kabeh para nayaka praja mudhuning para kawing kraton Manggali uga supaya mradenake kabeh kekucah ingsun marang para kawula sing isih nyandang banjur kepiye kabul usanan aturna ning asan ingsun Singoprawara. Ih, ngestaken dawuh Sang Prabu. Pisuwanan kawuri abdi dalem kula dinawan supados niti preso. Kawula wonten ing kraton Manggali sampun kula estakaken. Ugi kula dinawan maradenaken kekucah saking sampean dalem. Dateng para kawula ugi sampun kula estakaken. Sak sampunipun para kawula ing Manggali nampi kekucah awit saking kawicaksanan dalem Sang Prabu Puspaji godheng para kawula sedaya sami ngraosaken remen senajan to kekucah saking sampean dalem Sang Prabu Puspaji menika tigang candra sepisan namung sedaya sami ngraosaken gumbira ing manah Sang Prabu. Syukur mangayo bab yen sliramu kabeh mratakake kutah ingsun saben telung sasi pisan. Tegese aku adil onomato marang para kawling kraton Manggali. Boten namung menika Sang Prabu. Piye? Wontenipun perkawis Sang Prabu Puspaji dawuh dhateng kula. Supados pangembating praja ing kraton Manggali manunggal sedya dhateng sedaya para kawula ugi sampun ketingal sanget sak menika. Godhaing para kawula sak sampunipun manunggal sedya dhateng para pangembating praja ing kraton Manggali nuwuhaken wewenganan ingkang tansah edipeni rumesep menawi dipun presani para punggawa saking Patmanca negari Sang Prabu. Ya. Yen pancen para kawula kabeh nyengkuyung apa kang dadi kersane ingsun. Muga-muga kraton Manggali lestari. Piye? Lan anggon ingsun jumeneng nalendra ning Manggali. Mula ngene, Singoprawara. Rening dina iki nadyan to pisuwanan nanging katon tintrim atiku Singoprawara. Piye? Mergo ana perkara sing kudu tak aturke marang sliramu Singoprawara. Perkawis menapa Sang Prabu? Perkara ngene. Rening ing bumi Maos wirak bakal direbut ing kraton Cigaluh. Mula sing ndadake tintrim ing atiku kaya ngene iki, kamangka ing Manggali durung rampung anggone peperangan merga olah trekae Ratu Cigaluh kang bakal nguasani panguasane Sun Singoprawara. Sang Prabu Puspaji, kula suwun penggalipun Sang Prabu Puspaji ampun ngantos alit ing penggalih. Wontenipun perkawis bumi Maos menawi kraton Manggali menika tasih wonten Singoprawara. Sampeyan dalam Sang Prabu Puspaji kula aturi pitados dhateng kula. Menapa Sang Prabu Puspaji kirang pitados dhateng kula? Ing mangka kondhangipun Singoprawara menika sampun sumebar sanjawining rangkah kraton Manggali mriki Sang Prabu. Aku percaya marang sliramu Singoprawara. Rening kowe iki patih sing tak pinertaya, patih kang digdaya, duk samaladuk. Minangka pepatih ingsun iras pantes sira iku rak senopati agung ing Manggali. Mula kabeh para pleduran kuwi uga nyengkuyung apa kang dadi kersaku. Rening dina iki ing Manggali adi nampa reruwet sekolah trekae Ratu Cigaluh kang bakal ngrungkepi lan bakal njaluk bali ning bumi Maos. Mula rewang-rewang ngono tataneng pleduritku supaya kanggo kekuatan ning kraton Manggali. Sendika dawuh Sang Prabu. Singoprawara, Kula aku percaya marang sliram yen kowe mengko saged dialangake ning madyaning pabaratan minangka ngrungkepi bumi Maos. Mula
yen pancen ing bumi maos ora kelakon direbut dening Sigaluh. Ora udar, ora kaur. Kowe tak bangun ing Manggali. Besok bakal tak dhawuhke marang kadangku Pusposari. Matur nuwun sanget Sang Prabu Puspaji. Gini semanten kawicaksanan dalem dhateng kula. Ing mangkenipun kula badhe kaparingan nugroho rayi dalem kesumaning ayu Pusposari. Injih sendika Sang Prabu. Diajeng. Kula Kang Mas Prabu, Ingsun matur mangsringa paru. Lamun to Manggali uga bumi maos ora kelakon krebut dening Sigaluh. nggih. Iki besok bakal tak dhawuhke marang kadange Dewi Pusposari. Nggih. Ora ya setuju to Diajeng. Setuju Kang Mas Prabu? Ya, yen pancen kowe setuju. Singopraur. Injih. Pisowanan iki tak anggap cukup. Mongso borong budaling para sino kang padha saning asan ingsun. Ingsun bakal manjing sadurunge sanggar pamujan. Sedaya dawuhipun Sang Prabu Puspaji kula setakaken. Ayo Diajeng derekno pun Kakang. Kula derekaken. Ingkang sowan kesumaning ayu Pusposari. Monggo. Injih. Monggo Paman. Sampun kepareng. Monggo lenggahipun Injih. Paman. Matur nuwun, matur nuwun. Nyaturi kasugengan rawuhipun wonten ing taman menika Paman Patih. Injih. Pangestunipun kesumaning ayu Pusposari anggen kula lumebet wonten ing Taman Manggali winengku dhateng kawilujengan. Lajeng kados pundi kawontenan saklebeting Taman Manggali mriki kesumaning ayu? Pikantuk berkah pangestu panjenengan Paman kawontenan ing taman menika sae Paman. Sedaya sami para abdi sami guyub rukun sedaya sami ngestokaken menapa ingkang dados dawuhipun Kang Mas Prabu Paman. Syukur binagi sewu kesumaning ayu. Gene saklebeting Taman Manggali tansah sarwa sarwi ngremenaken. Injih. Wonten dalem sewu Paman. Lajeng wonten wigatos menapa Paman rawuh wonten ing taman menika Paman Singa Prahara? Injih, kejawi kula menika kepengin nyumerepi kawontenan saklebeting Taman Manggali, namung ugi wonten perkawis ingkang saklangkung wigati ingkang badhe kula aturaken wonten kersanipun kesumaning ayu Pusposari. Kok manah kula deg-degan nggih Paman? Janipun wonten wigatos menapa to Paman? Kok menapa Sang Prabu Puspaji dereng paring dawuh dhateng kesumaning ayu Pusposari? Kang Mas Prabu Puspaji dereng nate ngendika dhateng kula Paman.
saestu paman kula dereng mangertos Kang Mas Prabu badhe dawuh menapa dhateng panjenengan paman patih. Sang Prabu Puspaji menika kagungan panggayuh ingkang luhur. Mila saking menika Sang Prabu Puspaji dawuh dhateng kula. Kula kawisuda minangka senopati perang wonten ing kraton Manggali. Pramila saking menika Kesumaning Ayu. Sasampunipun Sang Prabu Puspaji dawuh dhateng kula. Kula minangka betenging kraton Manggali. Sasampunipun ing sakmangke kraton Manggali saged sinebat tata titi tentrem karta raharja. Jumbuh ingkang sami ginayuh, sembodo ingkang sami jinangka. Kula mangke badhe dipun dhawuhaken kalian Kesumaning Ayu Puspasari. Lho. Kok ngaten paman? Kang Mas Puspaji menika anggenipun dawuh dhateng panjenengan Paman Patih Singa Prahara supados dipun dawuhi Kang Mas Prabu. Lajeng panjenengan menika rak dereng kasil anggenipun nyambut damel to paman. Namung rak sampun cetha. Sampun cetha menawi kula sampun dipun wisuda minangka senopati ugi sampun terwaca panampi kula awit saking ngendikanipun Sang Prabu Puspaji menawi ing mangkenipun kula dados garwa panjenengan. Paman Patih Singa Prahara. Kula Menawi panjenengan menika ing sakmengke saged mbengkas karya lan nindakaken menapa ingkang dados dawuhipun Kang Mas Prabu. Menika nggih nyumanggaaken nanging wong panjenengan menika dereng saged ngleksanani ingkang dados dawuhipun Kang Mas Prabu. Kesumaning Ayu Puspasari. Kados pundi paman? Dawuhipun Sang Prabu Puspaji menika panggayuh ingkang luhur. Mila saking menika Kesumaning Ayu Puspasari kula aturi nampi ingkang dados atur kula sak mangke panjenengan badhe dipun dhawuhaken dhateng kula. Paman Patih. Panjenengan menika kados pundi to paman? Panjenengan menika sampun kula anggap kados dene tiyang sepuh kula piyambak. Nanging kenging menapa panjenengan nelakaken katresnan dhateng kula? Kamangka paman, kula menika mboten gadhahi raos katresnan dhateng panjenengan. Yung biyung nyo mantumu mongen biyung. Mbok sampun kados mekaten to paman, kula aturi emut. Tak lelo durung kelakon dadi karo aku nanging wis tak kudang sliramu diajeng. Paman Patih Singa Prahara. Kula menika mboten tresna dhateng panjenengan paman. Sampun kados mekaten paman. Kalau kae gumandul jambune mente, jambu-jambu mente wong ayu jo seneng ece. Kula aturi emut paman. Kula menika mboten tresna dhateng panjenengan paman. Kalau kae gumandul beruke gedhe. Beruk bathoke ireng yen mathuk jo cukup manteng. Puspasari. Paman Singa Prahara. Panggayuh gegambaran ingkang sampun kula sanggit saklebeting manah kula. Yen mengko Kesumaning Ayu Puspasari wis kelakon dadi garwaku.
Senajan to kesumaning ayu Pusposari iki kadang nalendra. Nanging mengkone aku kepengin banget kesumaning ayu Pusposari nyambi bakul beras mesti laris. Paman Patih Singoprahono. Katresnan mekaten ati kalih manunggal nyawiji dados setunggal. Nanging kula menika mboten gadahi katresnan dhateng Jalan aku nemtokke. Paman. Aku nemtokke mengkono yen kesumaning ayu Pusposari kelakon bakul beras mesti laris mergo berukmu gede. Mbok ampun kados mekaten to Paman. Yo wong ayu manuta yen karo aku ala layak Paman. ala layak Paman. manut aku jolali lo manut aku jolali lo manut aku yen to manut wong ayu penak urip Paman. ala layak manut aku ala layak manut aku jolali lo manut aku jolali lo Bae nggih sampun kados manut aku yen to manut wong ayu penak urip sampun kados mekaten. mo Senajan panjenengan menika ngrampek-ngrampek katresnan dhateng kula, nanging manah kula mboten badhe lilih nelakaken katresnan dhateng panjenengan Paman. aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok ra iso turu awan pengen ketemu Paman. Kula aturi emut Paman. Mengke menawi dipun pirsani para kawula menapa mboten lingsing aku edan Paman. mergo kowe kok Pusposari manut ya Mboten Paman. bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Paman, penjangan menika lho. Sampun, Paman. Panjenengan menika lho, Paman. Mondar mandir. Kesangeten. Ku coba melempar manggis. Manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar, janda ku dapat. Paman. Mbok inggih sampun kados mekaten to, Paman. Iki piye wong tuwa rabi perawan rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke Panjenengan menika lho. Kok mboten lingsing manuke cucak rawa cucak rawa dawa buntute sing dawa yen digoyang aduh penake
sampun nekat kados mekaten to Paman. Tak rewangi kempis-kempis ki mergo aku ngabdi tresna kowe. Senajan dipun umpamekaken kados dene sono ingkang antu-antu pangan saking bendaranipun nanging kula mboten badhe welas tresna kula dhateng panjenengan Paman. Mergo pola ora puspa are ireng ane piye Mbok inji emot to Paman. Kula menika sekedhik kemawon boten gadah raos katresnan dhateng aku Paman. edan mergo tresno welaso ana tresno Sampun nekat kados mekaten to Paman. tak rewangi nekate durung kelakone. Mboten Paman, kula saestu mboten ngadahi raos Wong ayu papujan me bisa aman. Pusposari, kula Paman. ojo gawe kagolku. Ing mongko kesumane Pusposari ngerti. Sak sapa wong kang gawe kagol ing atine Singopraara. Senajan to wani tukang tak tresnani, nanging bakal tak poteng-poteng ning papan kene. Manut, Mboten Paman. manut. Manut. Singopraara, kula kowe tak dawuhi apa nalika semono? Iye. Minangka betenging kraton Manggali Sang Prabu. Ning kena ngopo kowe tak dawuhi minangka betenging Manggali? Kowe malah mlebu sak jroning taman. Kula kadereng raos ing manah kula kepengin sanget pinanggih kalian Kesumaning Ayu Pusposari amargi pisuwanan kawuri Sang Prabu rak dawuh dhateng kula menawi kula dipun pacangan kalian Kang Rayi. Aku bener dawuh marang Sirosna. Injih. Ning iki urung tekan titik mangsane lamun to kowe mlebu sak jroning kapara kowe malah arep gunjak. Piye wae tak anggap luput kowe mlebu sajroning taman iki. Injih, nyuwun pangapunten Sang Prabu menawi Kang Sowan Jino. Ketilasan Kang Prabu. Ketilasan Kang Prabu. Ono matur wonten ngarsanipun Sang Prabu bilih wedal sakmenika ngalun-alun Manggali sampun kedatengan mengsah saking Kraton Sigalo. Dadi Prajurit Sigalo wis ngepung ning Manggali. Leres Sang Prabu. Yen ngono Singopraara katana Darma petokno. Sedika Sang Prabu.